Para pamiyarsa lan para penonton, rerigen kanggo COVID-19 dina Senin tanggal 31 sasi Mei temoko dina Jumat tanggal 18 Juni. Negara Suriname saiki wis dadi acara COVID rupa wungu. Rerigen kabeh sing wis diomongake kudu dikanggokake. Rerigen nomor 1. Yen metu saka omah kudu nganggokake tutup lan tutup krana iku sing wigati. Anak-anak sing durung duwe umur 12 taun ora usah nganggo tutup lan tutup krana. Aja nyedaki sampai 1 meter setengah. Ngumbah tangan lan gunakake sabun karo toyo utawa hand sanitizer. Yen ora nduweni kabutuhan, aja metu saka omah lan disuwun kerja saka omah. Rerigen nomor 2. Dina Senin tanggal 30 Mei temoko dina Jumat tanggal 18 Juni 2021 namung kelilan saka omah dina Senin, dina Rebo, lan dina Jumat jam 8 esuk temoko jam 4 sore. Iku namung kanggo belanja. Kanggo sing paling wigati kaya nduweni lara sing arep dicacar, ateges vaksinir utawa sing arep nggawe swab, iku entuk kelonggaran. Namung kanggo sing wigati entuk palilah. Ana endi sing eneng pos kontrol iku bakal digunakake lan ana bakal bisa diperiksa utawi nduweni penyakit iku apa ora. Kanggo dalem negara, namung sing entuk palilah iku wong sing gelem balik utawa wong sing lara nemen. Liya liyane ora entuk palilah. Tapel wates ana ing darat lan toyo ora kena, ananging yen eneng kerepotan bakal entuk palilah. Tim outbreak management disukani palilah saka pemerintah kanggo ngrawati lan jaga ririgen COVID-19 iki. Menteri Luar Negeri lan International Business and International Samworking bakal nduweni rapat kanggo kerja bebarengan jaga tapel wates negara. Ririgen nomor 3. Anggone campur, klilan mung wong 5. Kang nyebal warga, The National Assembly, pemerintah, Statsrat, wong sing tukang kerja ana ing rumah sakit lan sing padha jaga negara. Sing klilan cecampuran, kliwat wong 5, wong keluarga sak omah. Keluarga sing manggon ana omah siji, anak-anak luwe metu 12 taun. Yen ditangkap karo polisi ana ing dalan, keluarga perlu inggal balik ana ing omah. Kanggo rapat kanggo kerjanan utawa sektor-sektor utawa aktivitas iku kabeh entuk palilah. Ora kena duwe gawe utawa pesta ana ing omah. Kanggo wong kasripan, wong pernatan endi wae, naming wong 10 entuk ing kono ananging kudu nggunakake rerigen COVID-19 iki. Wong sing tukang ngurusi kasripan kudu nglaporake ana ing tim COVID-19. Gereja, masjid, sanggar iku ora kena dibuka. Uga kumpulan kanggo dedonga ana ing omah ora kena uga. Kanggo olahraga apa wae ora kelilan digunakake. Kanggo tapel wates saka darat utawa toyo ora kelilan. Taksi sing wis ndaftarake namung entuk palilah kanggo nggawa wong sing wigati. Wong sing tukang nyambut damel ana ing rumah sakit, rumah tua lan duweni layang palilah. Tanggal 3 Mei temoko 18 Juni ora entuk kumpul ngarep toko-toko lan gunakake minum keras. Rerigen nomor 4. Kantor-kantor menteri apa wae bakal tutup tanggal 30 Mei temoko 18 Juni 2021. Ananging kantor sing wigati kaya The National Assembly entuk palilah. Kanggo wong sing kerja ana ing kementerian disuwun nyambut gawe saka omah dhewe. Rerigen nomor 5. Kanggo papan panggonan umum tutup. Ananging restoran lan liya-liyane, papan panggonan sing adol pangan entuk buka lan lengganan. Dina Senin temoko dina Minggu, namung lengganan jam 8 esuk temoko jam 11 bengi. Supermarket, bakery, drogestre, papan panggonan sing adol sayur-sayuran, dagelan papan panggonan ikan, Fayfood Bedrijven, Pet Shop, Landbouwinkel, Service Station, Baumaterialen, kabeh iki entuk kelonggaran, kelilan dibuka dina Senin, Rebo, lan Jumat, jam 8 esuk temoko jam 4 sore. Ananging, kabeh iki dikei kelonggaran kanggo lengganan dina Senin temoko dina Minggu jam 12 siang temoko jam 11 bengi.
Namung anak sing duwe umur 18 intok mlebu ana ing toko-toko. Namung wong siji intok mlebu ana ing toko-toko. Namung wong 10 intok kelonggaran ana ing toko-toko. Minum keras luwe apik ora kena akeh luwe 30% lan ora intok diombe ana ing toko-toko utawa ing ngarep toko. Kabeh rerigen COVID-19 sing wis disebut kudu ditindakake. Kanggo sing duweni toko-toko kudu njaga lan gunakake rerigen 19 iki. Yen ora digunakake toko-toko bakal ditutup lan palila iku bakal dicabel. Dodolan ana ing pinggir dalan kelilan dina Senin, dina Rebo, dina Jumuwah wiwit jam 8 esuk temoko jam 4 sore. Tenda-tenda perlune ana let 5 meter. Kanggo dodolan ngarep pasar sentral lemarek ora kelilan. Mung sing wis duwe umur 18 punjul sing kelilan blonjo. Kanggo wong sing padha adol, ana ing pinggir dalan, kabeh kudu gunakake rerigen COVID-19 iki. Bank-bank, asuransi maskapai, kantor kanggo ngajolake duit, lan kantor duit transaksi, uga intuk kelonggaran buka dina Senin, Rebo, lan Jumuwah, jam 8 esuk temoko jam 2 siang. Iku namung kanggo sing wigati sing ora kena liwat online. Namung wong sing wis duwe umur 18 sing kelilan. Namung wong siji sing intuk mlebu. Uga namung wong 10 sing intuk palila ana ing jero. Uga sing duweni kantor iku kudu njaga lan gunakake rerigen COVID-19 iku. Kanggo service station bisa dibuka dina Senin temoko dina Minggu jam 8 esuk temoko jam 9 bengi. Ananging kudu duweni palila sangka tim outbreak management. Service station namung bisa dibuka kanggo lengganan, lunga diesel, bensin lan liyo-liyane. Uga wong sing duweni service station iku kudu njaga lan gunakake COVID-19 iki mengko selak palila bakal dicabel. Kanggo papan panggonan momong anak. Namung intuk momong anak-anak sing bapak utawa ibune sing kerja ana sing wigati. Kudu gunakake rerigen COVID-19 mengko selak dipalila dicabel. Apotek, Dialysis Centrum, Laboratoria, Prekpunten, Röntgen Kliniken, lan Poli-Poli buka dina Senin temoko dina Minggu jam 8 esuk temoko jam 4 sore. Uga yen eneng sing wigati. Dokter untu, dokter anjing, dokter oma, fisioterapeut lan optisien, kabeh iku namung kanggo sing wigati, uga kanggo dicacar ateges vaksinar lan swab. Sing nyambut gawe ana ing futsal produksi Schoonmaak Middelen Slaghuizen, eksportbedrijven, ekstraktive industri, multinational uga sing tukang lengganan kabeh iku kudu duweni palila. Liyo-liyane sing wigati kanggo masyarakat Suriname kudu njaluk palila sangka Kementerian Volksgesondheid. Yuridis lan finansial sektor disuwun sangka pemerintah Suriname yen bisa nyambut damel sangka omah. Rerigen nomor 6. Tapel wates namung buka kanggo sing wigati. Yen protokol kabeh sangka negara iku apik. Yen intuk palila negara Belanda, Karaibis, Kebit Amerika, namung lungo, lan temeko won lan kargo. Brasilia, Kuba, lan Dominikanse Republik uko. Songko Haiti ora kelilan. Songko Guyana lan Frans Guyana barang-barang lan wong sing wigati, namung dino Rebo. Wong-wong sing wis komplit dicacar ateges divaksinir, intok palila kanggo lungan, ono ing monco negeri, ananging kudu duwe tondo cekti. Tes negatif luwe apik 72 jam sak durunge temeko lan lunga. Karanten 7 dina ana ing omahe dhewean. Sopo sing durung dicacar ateges divaksinir komplit, apa ora sak durunge 30 Mei temeko 18 Juni kudu duwe. Tes negatif 7 dina ana ing karanten kanggo diplomat wong sing kerja ana ing kementerian. Dokter-dokter lan sing tukang ngerawat bisa dikei bebasan. Kanggo wong sing arep temeko kanggo perkawinan, ora bakal intuk palila. Rerigen nomor 7, sekolah kabeh ana endi wae tutup. Rerigen nomor 8, sapa sing padha ana ing karanten, ora kena lunga sangka papan panggonan iku
tanpa palilah.